singkat ba'da subuh menika monggo kita awali kanthi tadarus singkat kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarrin naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Alhamdulillah, sedaya puji ugi panganembana namung kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Shalawat ugi salam mugi tansah kunjuk dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga, sahabat dan ugi pengikut setia sampai akhir zaman. Kita lajengaken inggih menika sebuah kitab ingkang judulipun 100 kalih kiat supados semangat mempelajari ilmu agami, karangan Abdul Qaqqa Muhammad bin Saleh Alu Abdillah. Kiat ingkang angka setunggal inggih menika ikhlas anggenipun sinau utawi belajar ilmu syar'i tumuju dumateng Allah Subhanahu wa taala. Faktor pendukung ingkang paling ageng supados semangat belajar ilmu agami inggih menika keikhlasan niat lan jujur namung dumateng Allah Subhanahu wa taala anggenipun belajar ilmu agami. Kalih resep Allah menika obat hati, obat manah ingkang langkung bermanfaat dumateng daripada obat-obat sanesipun. Ketahuilah wahai tiyang-tiyang ingkang pikantuk taufik menika seseorang dipun gambelaken nindakaken ketaatan menika pikantuk taufik. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Sak sinten kemawon anggenipun niat nyinaoni agami ikhlas tuhana dumateng Allah Subhanahu wa taala semata lan jujur hanya dumateng Allah Subhanahu wa taala. Piyambakipun belajar ilmu mboten kepengin pujian, mboten kepengin sanjungan, mboten kepengin jabatan utawi kepengin kenikmatan dunia ingkang fana. Pramila Allah badhe paring taufik kagem belajar, kagem sinau. Ini diantara kunci seseorang supados pikantuk taufik anggenipun mempelajari ilmu syar'i. Syaratipun nggih menika ikhlas
tumuju dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan Allah badhe paring biyantu. Allah badhe paring bantu lan paring kegiatan anggenipun nguwataken tekadipun kagem nyinaoni supados pikantuk ilmu agami. Walau mbiyen kita aturaken bilih ilmu agami menika termasuk warisan para nabi. Tiyang ingkang ikhlas menika kados dene cahaya ingkang menyala kagem meraih ilmu. Semangat anggenipun sungguh-sungguh nyinaoni nggih menika ikhlas semata-mata pados ridhonipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amargi ilmu syar'i menika termasuk hibah. Hibah menika pemberian. Ilmu syar'i menika hibah. Dipun paringi agami termasuk rezeki. Yang menawi seseorang diparingi nek sing tenar niku kan hibah berupa tanah, hibah berupa bangunan niku rata-rata sami remen. Namun wonten hibah ingkang langkung mahal reginipun nggih menika hibah berupa ilmu agami. Inggih menika hibah saking pundi? Saking Allah Subhanahu wa taala. Kasak sinten mau belajar syar'i badhe bimbing awake dhewe ngertosi halal haram, mangertosi sunnah wajib. Dan nek seseorang menika sampun mangertosi halal haram menika uripipun badhe lempeng. Badhe nikmat, iki salah, iki bener, iki apik, iki Allah. Bimbingan saking Allah Subhanahu wa taala. Lan Gusti Allah mboten badhe mencampakkan niku menyia-nyiakan lan badhe paring kecuali dumateng hamba-hamba ingkang ikhlas. Dados ilmu syar'i menika dipun paringaken dumateng kula panjenengan sedaya dengan syarat nggih menika ikhlas namung tumuju Allah Subhanahu wa taala. Amargi tiyang-tiyang ikhlas menika wau ingkang berhak beto kemuliaan ingkang ageng menika. Jadi ilmu syar'i menika kemuliaan yang besar, kemuliaan ingkang ageng. Lan para pembawa ilmu menika ingkang gadhahi keahlian supados menyebarkannya. Dipun sebaraken, dipun dakwahaken nika dumateng hanya orang-orang tiang-tiang ingkang ikhlas. Lan tiang-tiang ingkang ikhlas menika badhe mengamalkan ilmunya sebagaimana kados dene firman Allah Subhanahu wa taala dalam wonten surah Al-Mulk ayat ingkang angka 12. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Menapa Allah mboten menciptakan, mboten untuk mengetahui yang kamu lahirkan dan rahasiakan, lan Gusti Allah maha halus lagi maha mangertosi. Nika Gusti Allah Subhanahu wa taala menika mangertosi ingkang lahir lan ingkang batin kula panjenengan sedaya. Selembut menapa kemawon batin kula panjenengan sedaya menika Allah pirsa. Termasuk niat kula panjenengan sedaya anggenipun ibadah menapa kemawon pramila wonten manah Allah pirsa. Lan Allah Subhanahu wa taala merintahaken dumateng kita kula panjenengan sedaya kagem mengikhlaskan ibadah namung dumateng Allah kemawon, mboten selain Allah Subhanahu wa taala. Amargi memang anggenipun ibadah menika hanya untuk Allah, amargi Allah ingkang menciptakan, ingkang memberi, ingkang maha sempurna, maha segala-galanya, sehingga pantas beliau diibadahi. Nama kula panjenengan sedaya mboten pantas diibadahi.
Pramila mboten kepareng seseorang ibadah menika dipun niataken selain Allah Subhanahu wa taala, amargi mboten pantes. Selain Allah kok diibadahi. Wonten sing ibadah patung, wonten sing ibadah makhluk Allah matahari, bulan, utawi wit gede-gede, utawi orang-orang soleh yang soleh mboten pantes. Amargi mboten gadahi segala-galanya kados Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala beliau sampun paring pitedah wonten surah Al-Bayyinah ayat gangsal, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddina hunafa. Padahal kula panjenengan dipun perintahaken kecuali supados nyembah Allah kanthi memurnikan ketaatan dumateng Allah, anggenipun jalankan agama ingkang lurus. Menika sak sampunipun dipun paringi nikmat agami Islam, agami ingkang lurus, pramila anggenipun jalankan ibadah menika ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Lan belajar ilmu agami, ilmu syar'i menika ibadah paling agung lan ugi paling utama wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada sebagian orang pikantuk taufik gampang untuk belajar ilmu agami, wonten ing sebagian seorang mboten dipun paringi nggih menika belajar semat menika wonten sing leleh luweh. Sing penting urip ning donya menika ora ganggu tangga teparu. Wis belajar wis ana guru keh, nah lain-lain. Padahal belajar ilmu syar'i ibadah ugi termasuk paling agung, paling utami wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun jelasaken bilih menuntut ilmu syar'i menika karena Allah menika salah setunggaling satu, kalau selain karena Allah menika salah satu dari dosa. Nek nuntut ilmu atau ibadah mboten karena Allah niku termasuk mboten dipun keparengaken. Rasulullah ngendikan mengatakan, beliau jelasaken hukuman ingkang awrat lan ingkang keras saking Allah kagem tiang-tiang ingkang belajar agami utawi ibadah dipun tujuaken selain Allah Subhanahu wa taala. Niku perkawis amalan hati, amalan batin. Maka amalan batin nika suatu amalan cilik dados gede, gede dadi cilik gumantung manahipun ikhlas napa mboten karena Allah. Ini perkawis ingkang penting. Bahkan para ulama perkawis jaga niat ikhlas karena Allah menika termasuk pekerjaan ingkang abot, ingkang awrat untuk meluruskan niat karena Allah Subhanahu wa taala menika para ulama. Lah kula panjenengan sedaya tepih saking ulama tentu kemawon terus berlatih supados ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi aradan minad dunya lam yajid arfal jannati yaumal qiyamah." Rawahul Ahmad, Abu Daud dan Hakim. Man ta'alaman ilman sak sinten kemawon ingkang mempelajari ilmu ingkang kedahipun kagem pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, ananging piyambakipun belajar mboten atau kecuali untuk mendapatkan kenikmatan pikantuk kenikmatan dunia, pramila piyambakipun badhe pikantuk mboten pikantuk wanginipun surga wonten dinten kiamat.
Terus surga menika wanginipun wonten sebuah itu diberitakan jarak beberapa orang mlaku wis adoh ki ambune wis wangi ambu surga menika. Lah salah setunggaling tiyang ingkang boten saged pikantuk saged mambu wanginipun surga. Gini po tiyang ingkang belajar ilmu agami ananging tumuju namung kenikmatan dunia boten karena mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Saking Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tata'allamul ilma litubahu bihil ulama au tumaru bihi sufaha wala litajtarilu bihil majalis faman fa'ala dzalika fannara nara." Nah ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun wanti-wanti dumateng kula panjenengan sedaya, la tata'allamul ilma li tubahu bihil ulama. Ampunlah kula panjenengan sedaya nyinau ilmu agami kagem bermegah-megah kalih ulama, utawi kagem mengetahui orang mengelabuhi orang bodoh. Nah ini tujuane ampun bermegah-megah kalih ulama lan ampun boten namung ngelabuhi wong bodoh wong ra ilmu. Sebab wonten ingkang belajar ilmu menika kagem bodoni, minteri napa bodoni ya. Utawi untuk menyombongkan ten majlis karena menyombongkan diri di majlis ndak boleh. Lan sak sinten kemawon nindakaken ingkang mekaten wau pramila Nabi mengatakan zalika fannara nara. Gimenika neraka. Ini sepele gara-gara bab nyangkolaken niat. Ikhlas karena Allah ning mencari dunia. Ingkang ikhlas karena Allah pikantuk ganjaran ingkang ageng. Lan kalau niat boten karena Allah menika Nabi mengancam fannara neraka. Para ulama salaf menika ulama ingkang rumiyin saderengipun kula panjenengan sedaya nganjuraken supados saged ikhlas tatkala rikala ngudi ilmu syar'i agami lan mewanti-wanti menuntut ilmu boten karena Allah. Ali bin Abi Thalib ngendikaken wahai para penuntut ilmu, amalkanlah ilmu kalian. Amalono ilmu ingkang panjenengan pikantuk pramila karena badhe datang sekelompok orang pemilik ilmu, tetapi ilmu namung sebatas dada. Ketika menyendiri berbeda dengan ketika ramai. Amalnya berbeda dengan ilmunya. Ilmu menika saged menuntun kula panjenengan sedaya baik ketika ramai utawi ketika sepi saged dipun amalaken. Mboten ketika ramai kusuk, ketika sepi mboten ngamalaken menika mboten saya. Nika anjuran Ali bin Abi Thalib. Babile mekaten saged kita aturaken mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pikantuk pinaringan taufik, pinaringan kemudahan ngudi ilmu syar'i lan ilmu ingkang kita raih menika, ingkang pelajari menika kita berusaha sekuat tenaga supados saged ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Mengatakan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.